Tutup yang lawang, kok tutup sih? Sing ngono. Itu cilik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok panggil mana kali channel Bang Rija. Tok lagi. Ketok. Tok ya. Nah, ki pemirsa. Mau untuk bubur dari tetangga. Bisa coba. Yes, ki mau untuk bubur panggone tangga ki dhewe. Tangga kos ya Mas ya. Rada dicedakno ya Mas, ben ro bentukane kaya piye. Tak rejime sik ya. Sulawesi. Ketok lagi. Aku lagi ngerti pemirsa, ternyata bubur daerah Sulawesi itu kayak gini ya. Benane cilik-cilik ya. Rada nur. Wup. Pas no. Wup. Iki kok. Soko apa ya? Ora. Ini ki soko apa ya? Pemirsa. Kayak enak tapi santan dik. Kayak cendol ya. Iki bubur iki. Tapi ki bubur. Lagi rai. Enak ya. Cuma jajal ya enak. Kayak bubur sumsum apa ya? Bubur sumsum. Tak apa ya, tak ya. Enak, sama namun sih. Aku juga. Nubuk sendok nih kok iki. Yai. Enak ya. Tak bilang apa? Nah. Lagi ngerti. Di ini iki wong iki wis ngomong sing iki. Arep kayak sungkan konten gak jalan, tapi enak ini. Enak banget. Aku takon namanya apa bubur nih. Nama asli ini nih daerah ini apa ya? Aku lagi ngerti ya bentukannya kayak ini. Cara sana itu kok tepung, ya. Kok tepung, terus kuahnya gue soko gula merah sampai santan, karo. Enak yang kayak es paling enak ya. Enak banget ya. Yuk mirip kayak cendol lah pemirsa. Orang mirip kayak Mas. Aku pernah ngerasain lo. Salak, biji salak, sing kelet-kelet kayak tengahnya. Lah bunder-bunder biji salak ngono kae lho sing kayak iku lho abang sing lengket ngono kae. Ngerti gak? Kayak apa ya? Situ. Rasanya kayak kue. Santannya enak dia. Enak. Enak banget. Enak. Di inanane perujaan deh. Iya, sampean wong pengen rujak sampean he. Pengen rujak. Ngewe no sampean. Kayak wan tuh ning didik. Tumbas nang ndi le ngarep sing PT pintu masuk. Sek rono sithik. Ndi Sampean tau tak jarono kayak. sampai ngajak nih. Lah nek iki Mas aku ning gitu. Toko buah selain kono iki. Atone ya. Enake ning mlebu takono ya enak. Wah, atau nggone. Rabutong rono. Aku nek rono. Jangan buah kae. Siap Kan lurus terus ngono. Ini apotek lho. Rono terus. Kan pernah nih apotek sampean periksa kae. Kayak lurus terus. Ini lumayan. Atuh ya. Setengah jam. Lumayan atuh ya. Enak banget di bengi-bengi mangannya anak-anak lah. Mantap.
Sing anak itu lah, pemirsa. Rene terus itu. Heeh. Angger Iki sing biyanane ke konten anake. kayak gue. Angger Rene terus. Angger aku mulai kerja nih. Iya, Mas Rudi mulai kerja langsung ini. Aku beratus sama terus. Nek ngomong teman saya. Lucu anaknya. Aka namanya pintar. Tapi wong yo wedi karo ibu ya. Sampai pernah malah ini Mas? Gak pernah. Lagi iki? Selama 2 tahun ini? Iya. Jadi di pinten ngekos yo bareng koncoku. Kabeh lah sak kos yo sak PT Bulog. Ya kan? Jadinya aku yo ora tau gak ditonggo. Wong Tonggo kayak gitu. ini. Oh iya. Yo laki-laki Aku laki-laki iki duwe tonggo. Di tonggo Ngene sak kos yo. Sak PT kabeh. sak kos PT kabeh. Terus iki ndengger dhewe. Ning kene karo bojone saiki. Nah, digoleki kancane yo. Ya wan. Lah ya sampean saiki karo bojone digoleki kancane. Lu terus bulan-bulan rene ngono mesti. Iya dek. Lah ngono iki Bisa dolan. super rapi di bojo terus gak tau dolan. Dolan iki pokoke aja lali Ya karo aku wingi dolan kok. dolan. Lah wingi. Lah yo sing biyen tau bareng kok terus di bojo kan Kadang dolan nek gak mari yo kerja mulai bengi wis kena waktu dolan. apa-apa nek dolan karo kancane penting. Libure ra bareng kok dek biyen tuh dek mari. Kan dek biyen kan libure bareng. Lah, ki wong gak kerjane gak ngono. Oh iya, bareng Kerjane ya kan kerjane. digilir lah sak grup. Nah dek biyen kan tiap 2 minggu sekali. Aku libur wi iso kadang bakar-bakar nek bengi. Seru ah, bakar-bakar ya. Seru, tapi saiki kan liburnya digilir ku, Gak bareng. gak bareng. Ya isone nek mantuk kerja tok ngono kae. Iya, mantuk kerja wis kesel wis bengi. Nah ya. Malah enak tenan iki pemirsa. Entek, ya? Kamu siap. Enggak iki lho. Mau ibu ngomongin, ini apa ada bubur rumput kamu terus ini semoga enak ya, semoga berhasil. Oh iya, sungkan udah gak tayang. Apa enak kok dek? Enak banget. Nah, Kayak nangis. terus ini tadi Aka bilang ibu ada bubur kasih ke teman saya ya, nggak sih Masa ada ngomong bu enak omongan. Nak paling menurutku ya wong Sulawesi ku grapyak semana ya grapyak semana apik atine. Nanti di sopo masih apa ya? Nek gak nyopo yo, kono gak nyopo. Misal awake dhewe gak grapyak gak nyopo ngono ki kono yo gak bakal cuek. Tapi nek awake dhewe iso saling sapa, tegur sapa, nek ketemu Mas kuwi wong bakal luweh apik. Tenang, wong Sulawesi iki wongnya apik banget. Enak tanah dek. Enak banget Pak. Kayak obat di biji ini gitu ya. Biji kok biji salak rasanya. Cuma nek biji salak itu kan bunder bentukannya. Nah ini gepeng-gepeng. Koyo kacang apa Mas Medi? Koyo kacang
apa ya gak tau mangan aku. Enak banget. Ya nih mbak rujak bawa dik. Kan ngajak rujakan iku buahe ana jambu, terus dondong, terus apa ya pelem, timun banyak ora aku lali malah. Wis sak baskom. Bukan pedes apa lagi? Tak tawani tau pedes apa suka pedas atau sedang bu. Suka-suka aja ngono. Saya mau mencuri kata-kata nih. Entar dik. Rata-rata Sulawesi ini malah seneng ya, gak pedes ya panganane. Padha wong Jawa rata-rata ki masakane legi. Ning kene ya gak Sing seneng. kene ya salah iya ono sing doyan pedes ya. Dia seneng wong kene ikan laut dik. Ikan Kayak bendang ngono kuwi seneng banget. Bandung. Aku padahal Lah Mas Rudi ngono gak doyan. gak ada yuk. Tapi dia paling buntut tetok. Tapi enak ya. Mungkin ini sadar-sadar klotos-klotos. Kayak seafood ngono ki. Kebanyakan loh. Mungkin seneng banget. Iya sedap. Daripada ayam lu milih gue. Ning aku gak tau ora Mas dodolan di nanti. Gak mau nenek PTU kan naik sore naik bengi mesti apa itu mesti pindang terus sambil. Sedangkan aku gak pada Gak seneng pada seneng. pindang yuk gak tau tak cukup. Nenek seafood cara mana kerang terus Cumi. kepiting, cumi, udang, itu dikit seafood kerang hijau, kerang Gak seneng. gak seneng. Gak sama seneng. Pol Nek pengen tuntas seafood sedikit. kayak gak ngerti aku neng di bakul ya. Mungkin kilo enak paling. Bakul janganan Kalau ikan-ikan ini enak terus kon kayak. enak. Tapi ini gue gak ngerti. Tidak ngarep Indomaret dulu. Ada yang kene gunung. Yo, nek mlaku ya aduh. Kene anggone rada atar besar. Cedak-cedak ini ikan apa nek ini ngarepan? Ngarapan ngono. Kadang enek kepiting, tapi aku gak ngerti takok regane piro. Ditumbas ya Gue pengen. takok ngolahi sing suwe ini. Mending tuku mateng nenek bakule. Oh separuh gede. Ngarep. Oke. Separuh Mau batak kayak no kecap dondong. karo mie. Tanu somai mie. Somai. Oh, Pop mie ini somai. skin somai yuk. Nah, somai ini mau makan gue dek. Somai nang omah. Beda ya, ketoknya. Ning kene Nek iki kole barang kayak prato. somai Yang ning ini kene bodoh kayak mirip. pentol ini. Iya. Nek rumah ya pentol. Somai ning kene mirip pentol bakso. Nek omah somai iku enek kul sing enek tahu, enek pare. Terus bakso ikan-ikanan, tapi ning kene somai bakso. Tahu ambil bakso tok, isi urat, isi ndok ngono kae. Beda. Aku seneng dudu iki, enak banget. Tapi nek batagor sing mbok tumbas sithik ini mirip. Emang batagor yang ngono kuwi. Padha ya. Batagor goreng karo batagor pentol. Kuwi nek somai kan enek kole, nek tahu, nek pare. Ya pun guys, cukup sekian vlog malam hari ini. Dapat bubur dari tetangga. Terima kasih banyak untuk tetanggaku Dewi. Apik banget jadi. Api angpol. Oh itu. Mantap. Enak banget bubur itu. Pemirsa pengen lah. Pengen di bubur khas dari Sulawesi. Ning jenenge aku gak ngerti apa ya. Kok iso komen-komen yang iso pemirsa ono Ngerti. sing ngerti. Jadi aku iso Ini lho tuh isi nih. sini stok ngono. Ya aku yang Sitok enake kan. juga.
Ini lo. Terus. Puas ngerti kan ngomongin. Si Toto ini rasa torot dikira. Toro. Iki pemirsa. Yang gini. Nah, bentukannya kok ini gitu. Gepeng-gepeng ngono koyo kacang. Cilik-cilik. Mesti. Oke, cukup sekian vlogku hari ini. Terima kasih sampai dengan channel Kurang Rujak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.